Nek tak etung-etung dina iki wis titi wancine Kang Gordopati gugurna anggone mertapa. Nalika semono aku eling Kang Gordopati tau meling marang aku. Gordojaya iling-ilingen mengko nek wis jangkep 40 dina papaken anggonku mertapa gugurna mertapa enten ana ning nisore wit ringin neng kene panggonane. Oh, apa sing bakal diwelingno ning aku? Yo, tak enteni ae. Eling-eling Kang Gordojaya yo pepudenku. Yo, tak anggap wis kaya wong tuaku dhewe. Gordojaya. Loh, Kang. Riko padha waras. Waras, Kang. Piye, Kang? Anggone Riko mertapa ana ing Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ki aku wis mari tapa brata mepes raga nglinting usus paribasane. Kepingin aku duweni piandel kang sekti mandraguna. Nek ngono saiki wis kasil, Kang. Wis aku oleh gawe. Wis jangkep 40 dina. Anggonku tapa ning Gunung Kidul. Yo, Kang. Ana swara ning ga ana rupa. Ana swara ga ana rupa. Gordopati. Kowe wis titiwancine nampa pusaka. Sebab awakmu wis jangkep 40 dina lawasi. Ning tak sawang siji loro ora ana siji menungsa. Barang tak delok nek pucuke Gunung Kidul. Pucuke Gunung Kidul apa sing nika ketok iki? Ana naga tatmala mangap. Lho. Ing jerone iki ana pusaka. Murupe biru rupane. Wujude pusaka apa, Kang? Wahyu sejati. Wahyu sejati. Rata nanggone pangkonku. Iki wahyu sejati. Mulane Yo. Gordojaya. Iya, Kang. Iki wis dicewancine awakmu tak kongkon nanggone desa Majalengka. Majalengka. Desa sing dipimpin karo Lurah Lesmana. Ora ana loro telu. Lurah Lesmana biyen ate janji marang Gordopati. Iya, Kang. Tak jaluk keringetmu sak tetes paribasane. Jujuk ana pendopo desa Majalengka. Nagih janji ora ana loro telu sing ngongkon Gordopati. Yo, Kang. Aku eling rikala semono. Ya. Jamane Lurah Lesmana. Ya. Nyalokno pingin munggah dadi lurah. Awak dhewe sing blusukan Bener. nang nggon sing mencil-mencil. Iya. Saiki wis dadi lurah. Lho. Lah kok enak-enakan lali karo wong dhewe. Kedoharjo. Budal lo. Tak budal, Kang. Aku njaluk pangestu riko, Kang. Tak dongak selamat ora apa-apa. Hoi. Pak rasakno. Yang lurah alas mono iki lali marek janjine. Biyen ari kolo semono. Arewangi abus keringet. Tak arewangi
wangi weteng luwe cekah melek jaluk tulung marek Gurdopati Kang Gurdopati besok ae nek aku wis keturutan opo sing dadi karepku aku gak sampe lali marek iku dadak saiki enak kepenak yo wis ngono lurah mudhalangka yen kowe ora bisa muluy marang aku Gurdopati kowe tak gawe karangabang desamu Gus Lurah wonten napa sajake jenengan kok kadose bingung wonten masalah napa jenengan sanjang kali cari kono bener apa sing dadi kandhamu Caripana kene apa kok aku bingung linglung isuk radoyan mangan nek bengi ora iso turu mung kejaba mikir pendudukku wonten napa penduduk nggih ayem tentrem panen nggih kathah boten enten napa-napa Gus aku krungu kabar sing tak tampa desa Majalengka iki kesruh ana brandal ngecu lan sak pinunggalane oh niku Gus nah saiki dedepi adeke Rika Carik aku njaluk kebijaksanaanmu ngeten Gus nek wonten kesruh ten desa niki enten brandal ngecu lan sak pitunggalane jenengan pun kuwatir Gus kula perangkat toko masyarakat kalian Karang Taruna mpun kula siapno Gus Lurah dadi kaya ngono nggih Gus Lurah nek ngono aku percaya mbarek Rika nggih iki dina Rika tak pasrahi njaga anane desa Majalengka nggih Gus Lurah tak pasahne ning Rika lho ya enek aman lan gae iku tanggung jawab nggih Gus Lurah jenengan pasrah mawon kalih kula cari Gus Lurah ngono nggih Gus Lurah tak tinggal sawentara nggih hati-hati desa Kesruh aku dadi cari padha karo gantine Gus Lurah. Gus Lurah ewo aku sing mimpin desa. Ana desa Kesruh aku kudu sing atas. Mandek. Sik. Amit sewu. Awakmu sapa kok wani ngendek-ngendek laku? Kenal no kisan. Aku cari pon. Awakmu cari kono. Ya, Tegese cari desa Majalengka. aku cari desa Majalengka. Mapan kebeneran. Ngene, Rik. Tekaku mrene, aku bakal goleki Lurah Lesmono. Gosip, aku melok takut.
Jenengmu sapa? Sejo lan karepmu ana apa? Carik kono. Ya, Kenalno. Yo aku iki sing diarani Durgajaya. Durgaja. Terus karepmu rene arep lapo? Aku bakal nemoni Lurah Lesmana bakal nagih janji. Nagih janji. Ngertenono Lurah Lesmana ana ewu. Desa dipasrahno aku selaku cari. Dadi nek ana apa-apa awakmu ngomong ana. Ha iso. Tujuanku kudu ketemu Lurah Lesmana dhewe. Gak ana wong liya sing bakal nemoni. Lek gak kejaba Lurah Lesmana. Berarti awakmu nantang karo cari pon. Lu sembarang sak penjalmu tak turuti. Lurah ewu tak kandhani pisan maneh. Balyo. Awakmu ngongkon aku balik. Ngongkon aku balik? Ya. Kurang ajar. Ayo. Lek pancen on wong iso ilmu kanuragan buktekno dina iki ning kene. Aku bakal balik iso nugel guluku. Aduh jebrete kulit tose balung wis lumpuh. Tanpa ono aji-ajiku nek gak modar tak sembat lama. Oh ngejak adu kanuragan. Yo, tamakno ajimu. Yo, neng dodo. Ajan segoro geni. Bongkot. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Wek sakmono tok ilmumu, ya. Carek pono. Ibarat wong adu jago gantian ngablok. Saiki trimon iki lho. Aji guduk. Akan tamakno nek dodo. Ya! Wes sakmono to. Wes keplayon. Oleh sumbar kok hitam-hitam. Hei. Lurah Lesmana mapan tenan rene. Tekaku mrene. Pancen goleki awakmu. Oh. Dadi Rika golek aku. Sejo lan karepmu. Aku bakal nagih janji. Rika Lesmana. Rika tau ngekei janji neng Kang Durgapati. Jamane pengin dadi lurah. Nek wis dadi lurah, tanah bengkok bakal kok wenehne neng Kang Durgapati. Tapi dinyatane sampai saiki Aku eling. Nek aku wis dadi lurah. Tanah bengkok iku tak wenehno mbarek Kakang Durgapati. tapi kasih nyatane Iki perlune aku mbarek Durgapati. Rika gak usah melu mes. gak usah sela awakmu. Tak jabel bosoku. Aku dina iki nek wis ketemu awakmu balik kudu gawa apa sing tau kok janjekno. Durgajaya, Yo, Rika tak kena dialusi. Yo. Padha pendekare. terus karepmu Adu to sing balung. Ayo. Dadekake ning papan kene. oh bangsa. Ayo dibuktekno. Dina iki nang kene.
Pranoto, Yo, nek atase aduta sing balung jebres sing kulit iku percuma cuma dulinane arek cilik-cilik. Nek awakmu ancene wong peguron sing sekti mandraguna. Ayo dibuktekno antarane Lurah Lesmana lan Durgapati sapa sing bakal dadi sulaming bumi. Durgajaya. Aja mung kakehan omong. Ayo dibuktekne nek papan kene sapa sing unggul jurite. Tak tamakno ajiku guntur segendi lek gak pecah dadamu ojo celuk Durgajaya. Ayo. Aduh. Durgajaya. Mung sakmono wae kasten kadekdayanmu. Tak ibaratno jago ngabruk genti ngabruk. Ayo tamakno aji-ajine Lurah Lesmana. Nek gak brodol wadukmu, Buktekno omonganmu. tak sembah idol-idolamu. Yo kan? Yo. Kalau Lesmana. Yo, Kakang Durgapati. Nek wis Durgapati sapu jajar adep-adepan mari Durgapati. Rasane batinmu yo. Kok apik temen kelakuanmu. Riko nek nagih janji bab perkara tanah bun kok aja cacakmu sing kaya ngono. Ngongkon anak buahmu nganti aku perang tanding ilmu. Api masamu, Kon kudu ngerti. Apa sebabe Durgapati ngongkon barek Durgajaya. Kon kudu ngerti. Nek engko aku adep-adepan barek awak. Padha ae buka macanku. Saiki ngene, aku gak kakan ngomong. Jut. Aku nagih janjimu Dek Harika Lesmana. Kon dudu dulur. Ning dulur tunggal wejangan. Eman-eman. Mumpung durung ngomong carana-carana sing apik. Durgapati. Ya, Nek Rika menungso. Nek masalah nagih. Yo mbok sing apik, lho kurang apik ya. sing alus. Kurang halus ya. Mertamu utawa ketemu sing apik, ngomong-ngomong sing apik. Aja cacakmu sing kaya ngono. Bejat pikiranmu. Woi. Tidak meripatmu Lesmana. Kon kae ning nek. Tak
rewangi melek, tak rewangi weteng kuluwe. Bot-bote aku ngeboti bare awak. Umpamane ana Gurdapati kun dadi apa kon? Ngono. Yo. Mumpung durung Gurdapati iki ngetokno kang hawa panas. Ngono. Gurdapati. Iya. Ngarep aku ngomong kondo halus marang Rika. Nek Rika gak keneni basa halus, wo, yo. Padha pegulane. Padha pendekare, padha sugih ngilmune. Ayo. Tentonane papan kene. Sapa sing unggul jurite? Aku eling nek kon duwe tetindhihe nek desa Majalengka. Ayo jatuh barek dadi siji pusakaning Gurdapati. Ngamuk tak kembali, budi tak sembadani. Pusaka Warga Ataka, pusaka Wayu sejati. Lesmono. Jane Gurdapati iki gak tega bare awak. Ning pikiranmu iki esuk ngomongmu penak, sore gak penak. Ya. Tak eling-eling sampai besok. Yen tanat ora diwulungno marang Gurdapati, kuwi tak gawe karang desamu Majalengka. Pancen wong urip ana papan. Ana alam donya iki sing digoli enak lan kepenak. Abot-abote kepengin dadi pendekar sing pempengan pilih bobot, pilih tanding. Tak rewangi nyecep ilmu daya kawijayan ana ngarepe Bapa Guru. Welinge Bapa Guru yen wis aku duweni ilmu daya kawijayan ibarat kulit wis haring pentengane kendi wis mencep banyu. Awe Bapa Guru nek wis aku duweni ilmu daya kawijayan kudu eling kudu tetulung sakpadha padane menungsa sing butuhake pitulungan. Ibarat ana wong uta, aku wajib nggenehi tenan. Umpamane ana wong udanan, aku wajib menehi payu. Ya. Panter gawe Bapa Guru kampungkasan. Prawiro kudu goleki kang aran wahyu sejati. Amang
Durga. Babar pisan gak ngerti apa sing dimaksud wahyu sejati. Kok apik Apa Kang? awakmu metu saka padepokan ngaresening Bapak Guru Ceciklu wong loro. Lho, metu gak pamit karo dulur tuwa apik ta ngono, Sing gedhe pangapurane Kang. Bapak Guru ngutus aku dikongkon golek wahyu sejati. Babar pisan gak ngerteni aku Kang. Gak ngerti apa tetembungan wahyu sejati. Gak ngerti Kang. Aku go semono. Yen kowe bisa sekti Mahamara sak kurpe langit sak lumeng bumi, kowe kudu ngangklang jagat Idertaun jalak paningal golek menungso kang winasis. Ade Ceciklu golek ilmu Jaya Kawijayan guna kasintekan lepas sangkan barang dumati. Mula dawuh Bapak Guru aja dilewatno, ayo pumpung gorong kedisian sroting Sang Baskara lumampah ki dina ya. Ayo Kang. Ana-ana ae kedadean kok kampung iki. Tapi nek ndelok kedadean niku ya nyala wedi. Lah iya ya tak pikir iku lho Kang Bayan. Kok nganti Kang Lesmono ki iso tumekaning pati. Lah nggih. Kamangka Kang Lesmono ki ra duweni mungsuh. Nek ningali critane wonten kampung mriki ugi sak sekitare. Gus Lurah niku tiange memasyarakat. Lah iya ku sing tak pikir. Nggih sae, loman. Kali masyarakat sing kekurangan kawula dasi utawi kawula alit tansah bantu. Aku ngerti. Ning aneh ya Kang. Nggih. Waktu jisime bojoku digawa mule ning kelurahan. Nggih. Kang Carek Ponokondo. Gus Lurah menika dipun pateni kali tiyang kang aran Gurdopati. Ingkang merjayani Gus Lurah tiyang ingkang paring asma Gurdopati. Ning sik to. Iling-ilingen to Kang Bayan. Kok nate krungu jeneng iki to aku ki? Ya Lurah. Heeh. Jenengan masa supik. Lalit ning ya lamat-lamat iling. Rikala semanten. Heeh. Gus Lurah Tanjar Pilihan. Ingkang dados musuh utawi lawan kali Gus Lurah sinten malih nek mbon Gurdopati. Kakang Pati. Nggih. Ning sajane wong iki becik banget ulatane yo enak kok. Ora ketolek ala atine. Ya Lurah. Donya niki kathah penipune. Jenengan emut griyane jenengan ingkang lebet cete biru. Heeh. Nek saking Jawi ketinggal biru. Ning lebete biru jenengan rampun semerap. Padha karo menungso. Nggih. Ketoke wengi api ning jerone ala. Cocok gini. Kadang ana njabane ala ning jerone ki api. Lah, tingkat buah-buahan mawon pun wonten. Kaya duren. Nggih. Ketoke njabane durine akeh. Nggih. Ning buahe jarene wong sing doyan ku enake ra karu-karuan. Rambutan. Heeh. Jawine wau sawi. Oh, bener. Ning lebete petak econe ngoten. Heeh. Lah, Padha karo kuwi. nggih. Ning ngene wae. Napa? Aku srasa mikir jeru-jeru Nggih. ning atiku yo kadung mangkel. Lajeng Ning kene aku ati-atik sayembara. jenengan acet
Sayembara. Lebete sayembara. Sapa sing iso nyekel Gurdapati? Ora isu ora sore aku bakal mudhun dadi lurah, kedudukan tak wenehna wonge. Ngoten ta. Heeh. Ya Lurah, jenengan kondur, kula ingkang nglampahi sayembara niki. Tak anti berita. Penggawean maneh. Ya ngene iki lho bayan bengkoke cilik penggaweane akeh. Nggo kampung nek ana ruwete gak wurung bayan, tapi nek ana apike bayan gak katut. Ya muga-muga masyarakat Ndawa Agung kene kabeh nek kampunge apik pamonge ya dilem kabeh. Lho gamelan anyar sing digawe nutuk bendhe lho iki regane 125 lho 200 punjul sak videonetron Budi Wijaya bukan kaleng-kaleng dulurku kabeh arek nom-noman khusus sing Ndawa Agung lan sak sekitare Klothok Ngasin Banter syukur nek Bangle Tenggor iki ana sayembara teko Yu Lurah sayembarane Yu Lurah sapa ae sing iso nyekel pawongan kang aran Gurdapati sing merjayani Gus Lurah Lesmana ganjarane luwih akeh luwih gedhe donya sak sigare semangka paribasane kon ngepek kon nduduki pendopo kelurahan sing terakhir isok dauk suwitane krama jejer karo Yu Lurah ayune 7 kecamatan lah ngene nek sampe arep Ndawa Agung gak kepincut kaya Yu Lurah kaya ngono mang ya kebacut lah mosok rek titik-titik pasar-pasar Balong Panggang kan sing krungu. Pak, sampean tak delok saka kadoan. Iya. Sampean abu tung dalu tengah wengi iki sampean dodol es tung ta. Es batukmu kuno. Lah sampean tung. Gantengmu iku ganteng. Kan iku ngerti sing nggo ngarep iki sapa? Mboten semerap. Lho, penduduk gak bermerek kon iki tibane. Saking suwene kula mados utawa nyecep ilmu Jaya Kawijayan. Oh, meguru. Nggih. Pantesan waktu pilihan awakmu kanggo omale. Lah sampean sinten? Aku iki bayan. Oh, wak bayi. Bayi kakek metel ngono. Lah sampean mau ngomong rasaku ya wak bayi. Bayan le. Oh, Pak Bayan nggih. Aku Pak Bayan kene. Nggih. Lah, aku iki mau ora dodol es. Oh, lah nggih dodol es. Ora. Napa? Aku mbak Patemboyo utawa sayembara. Oh, alah sayem omahe Mbara menganti mriku ta. Sayem duduk sayembara. Lah sing njelak ngono lho. oh njelak mriku. Ah, arek iki rek kok jengkel aku. Lah maksudnya sampean iki napa? Iki ana wara-wara. Utawa sayembara tapi nek nggo 17-an iku lomba. Oh, lomba nggih. Ngerti kan? Nggih. Nah, isine sayembara iki sapa pawongan Kanoman termasuk kaya awakmu Oh, sing ganteng. nggih, ganteng gagah. Sing iso nyekel Gurdapati cilike Nggih. mikut gedene matene. Nggih. Dipasrahno nduk ngarepe Yu Lurah ganjarane gak komo-komo. Napa niku? Siji donya sak sigare semangka. Ala nek donya sak sigare semangka, kula tumbas sak trek saged. Arep peguron kok gojluk. Lah omongane sampean semangka sesigar. Sanepan utawa ibarat. Oh, nggih. Ngono ngerti ya? Nggih. Sing nomor loro iso nglungguhi pendopo kelurahan ganteni Gus Lurah Lesmana. Oh, nggih. Sing nomor 3 terakhir iso dauk suwitaning krama karo Yu Lurah sing ayune 7 kecamatan iki. Dadi
Bu Lurah niku asu, Pak. Asu kakekmu sempal ngono ah. Sampeyan ngomong iku mang lho. Masalah rek iso ngentek negara niki jakek tanggapane. Ayu le. Oh nggih, ayu nggih. Nek ancen awakmu melok utawa gelem ngleboni tak citete. Oh nggih, kula ngleboni, Pak. Awakmu Ngleboni, Pak. kepingin temen. Nggih. Ngleboni. Ngleboni. Arene. Maksudnya daftar niku lho, Pak. Daftar. Nggih. Jenengmu Prawira ngono ae. Prawira ngono ae. Alah, atik ngono ae, Pak. Prawira titik. Ngono sih jelas. Nggih. Prawira titik. Alah, gathik titik Prawira, Pak. Prawira ya. Nggih. Le metu teko njabane omah kene utawa metu njabane kampung kene. Delehana pawongan sing kang aran Gurdapati. Nggih. Pikuten utawa paten ana pasar ana karepe Lurah. Hadiah kae ngenteni awakmu. Pangestu sampeyan sing tak jaluk. Tak pangestoni. Kelono. Alah. Gantenge ngono dasar arep peguron. Ya muga-muga iso ngentasi pakaryan iki. Lamun gak iso ngentasi pakaryan iki, waduh, gak buyar-buyar lho dok iki. Mbok menawa ana maneh sapa ngerti. Kanca-kanca arek nom-noman sing biasae mendem karo aku, sapa ngerti ngedu nasibe awak ya. Nasibe awak engko nek iso nyekel iki soale bir karek ngombe tok. Lha apa? Lho, ya apa iki rek? Karo kawitane lha apa, Pak? Awakmu iku karo aku ta? Lho lha sampean lha apa? Aku ngguwak sayembara. Isine sayembara sapa pawongan gak peduli nom tuwek lanang wedok termasuk kaya awakmu sigrak. Sing iso mekut menungso kang arane Gurdapati utawa mateni. Ganjarane gak komo-komo. Donya sak sigare semangka paribasane nglungguhi pendopo kelurahan sing terakhir iso dauk suwitaning krama karo yu lurah sing ayune 7 kecamatan. Sudira ngleboni, Pak. Lha iki apa kawitane iki lho. Kok mara-mara Sudira ngleboni gak ana catetane. Wah, arek nom-noman yang ngene iki lho, duwe ilmu titik begidakan. Lah iki pemudur. Yu lurah, kula pun asal jago. Nek gak salah no papan panggonan ki. Yo, masisan. Ceng gak gorong atas tak jegurane pisan. Hei, menungso kan aran Gurdapati. Ayo, metu papan panggonan kene. Wengi, tengah wengi, ngok, kok desane wong. Kondoleki Gurdapati sedolan karepmu lapo. Hei, pawongan. Aku gak duwe urusan barek awakmu. Aku golek sing jenenge Gurdapati. Ana loro telu sing jenenge Gurdapati. Aku mapan kebenaran. Gurdapati. Ya, Ayo malah aku cilik tak rangket gedene tak patahin no papan panggonan ki.
Apa luputku apa salahku? Lupute Durgapati mateni Lurah Lesmo. Apa bener? Nek ngono awakmu ki minta sranane Lurah Lesmon. Luput apa sing dadi pangcap? Nek gelem aku mbok rangket utawa mbok cekel mbok serano nang ngene desa Majalengka. Lah enak awakmu. Umpamane Durgapati gak gelem, ya apa? Nek jeruk sandang panganggomu. Jelas kon iki wong pendekar pampangan pilih bobot uga pilih tanding. Ayo ditentono papan panggonan iki. Le, ngomong durung. Jenengmu sapa? Prawiro. Prawiro. Ya, Nek ngono awakmu yo arek pendekar. Nek kono arek pendekar, sugelmu jaya kawijayan. Guna kasentian lekas sangkan paran cemat. Pamakno rogone Gurdapati. Durgapati. Ya, Bukan dadamu. Kataman aja jadi Prawiro. Gak modar tak sembah idridramu. tak bukae godhone. Ilmu sing bakal tak tawono. Sehat jadi pamungkas. Durgapati, ojo surak girang gemuyu. Nek sing durung ngetono ajaji pamungkas, oting jiwa raga. Konek kuat nampani pusaka wahyu sejati. Lanang sejati. Ayo. Kon kasuran yuda bertandha Gurdapati wong sekti mandraguna. Iya, Kang. Ayo nunggal sawiji. Iki nek gak salah dulur. Podhae awakmu nyekel lagune Gurdapati. Minta sranane Lurah Lesmana. Yen kena tak elingno bali. Kon Aryo. Ayo. Durgapati. Ojo seneng-seneng ati. Ayo, katamu aja. Wae yo kesuwen. Wae. Prawira, Ya, Kang. kon dulur nom. Kon ngerti matine pusakane Taunus tak lebokno brabeane temakan yang pati aku sing nampa hadiah. Sik, Kang. Sampeyan laro dhewe sih. Durgapati kataman ajajiku kemelondong mati mangkane aku sing oleh hadiah, Kang. Pati atek sih, Kang. Kon niku dulur nom ngeyel. Ayo manut barek Kakang Bogak. Gak iso, Kang. Tetep aku sing oleh hadiah. Wani kon barek aku. Apamu sing tak wedeni?
yo. Oke, risik Pak Bayan. Peno sing kleru Pak Bayan. Kesok kleru. Aku pasulayan geger barek dulurku peno ku melok-melok nek papan kene. Karepku aku moro ndelok apamu geger iku tak pisah. Lah mosok le apamu gak iso ndelok aku iki Pak Bayan. Saking emosiku Pak Bayan. Saking emosimu. Terus perkaramu geger Sing gawe perkara. pati Kurdopati aku. Awakmu. Lah Kula sing mejahi, kula sing mateni. sing mateni ku awakmu temen. Nggih. Oh, lah Sing mateni aku, Pak. temen ta. Lho. Aja Mulane awak. tak rewangi geger dheke dulur nom, dulur tuwa wajib sing nampa hadiah gak gile. Cek dulurmu. Iya, dulur tunggal. Sing mateni sapa? Kula. Aku gak sok mutusi mergo sing duwe hak mutusi ku Yulura Sariti. Oh iki. Tak celuke wonge cek mutusi perkara iki. Nggih, sampeyan celuk. Yulura, kok ndelok Yulura tambah nyemuk-nyemuk ngene. Loh, lah wis cocok dadi bagi aku. Kok kaya jangan nyemek-nyemek. Piye Kang Bayan? Ngeten Yulura. Heeh. Lare kekalih niki wau sampun nindakaken pakaryan utawa nglebeti sayembara. Mateni Mateni Gurdopati. Lah Durga. kalih-kalihne niki ngakeni nek niki sing mate sing mejahi, niki sing mateni, niki sing mejahi. Lah kula mbon saged mutusi. Tak putusane. Nggih, mangke mila niku monggo. Paring asma sinten? Kula sedira. Oh, panjenengan Kula prawu. Prawir. Nggih. Sing mateni Gurdopati sinten? Kula. Iki karepe Yuluran. Lho. Aku ngomong terang-terangan, aku sing mateni. Aja royokan. Ora royokan. Pasene kula sing mejahi Pak Bayan. Karepe regano. Kula pun jujur. Kok tregane? Aku iki jujur. Aku sing mateni, Pak Yan. Jenengan tanglet iki sepindah mari Yuluran. Sing mateni Durgapati sinten? Kula. Astagfirullahaladzim. Wis dikandani lho. Aja royokan. Iki Yulura sing Aku mutusi. temen-temen mateni lah apa aku royokan. Pun geger. Ngeten mawon, sepindah malih paringi keputusan nek ancene casih royokan mbok kula pereke karo-karo. Sing mateni Gurdopati sinten? Kula. Lah. Sing menang aku. Ya, ae. Sapa kabeh lomba wong Yulura kaya ngene. Mengke riyen to, lek jenengan menika ngakoni mateni Kakang Gurdopati. Nggih. Panjenengan nggih ngakoni. Lah kula niki namung tiyang wedok setunggal mboten saged damel royokan. Gak masalah, endi sing sampean nantepi. Mboten, ngeten mawon adile. Kula ndamel sayembara malih. Mukti apa putri? Bukti. Sabar sak utara. Kari le, tanganmu kurang cepet. Yen panjenengan milih mukti, kula mandhap dados lurah ten Majalengka mriki. Jenengan minggah dados lurah. Bondo kelawan donya jenengan pek sedaya kula pun mboten mendhet. Ning dening putri keduwe Kang Prawiro, aku dadi bojo. Piro nyiri. Aku nrimo. Sementing sugih uripku. Apa-apa, Kang? Adi. Kang, Nggih. aku ora sugih, ora duwe bondo kelawan donya, iso nrimo karo aku. Jelas tak trimo lahir tumusing batin. Kaya ngono. Sebalike aku wong desa Kesak saumpama sampean bebotan bareng, aku wong melarat apa sampean gak getun mburine. Yen duweni gedhe rasa tresno lan sayang karo aku, tak tutno nganti tuwenganing pati, Kang. Nggih, nggih. Pamit ning Kakang. Aku melu ning desa. Ya apa, Kang? Lilo. Jroning atiku. Lila. Nek Sariti kon sing dulu. Sing penting sugih. Ya, gak apa-apa. Sampean gak mekas apa-apa marek aku, Kang. Eling-eling aku sugih kon melok berjuang. Heeh. Nek kon melarat njaluk bantuan tak kei. Omongan sampean sing sak kecap tau gemi temen, Kang. Kang Bayan, Nggih, Yulura. pun diceluk Yulura pun boten jabat lurah kula Senaosa sakniki. dongkol niku tasik sepatane nggih Yulura. Kados ngoten nggih pun. Nggih. Kula tak tumut bojo kula ten desa. Majalengka niki kula tinggalaken ten kene Kang Sudira. Jenengan Tumut bojo. Wajibi wong wedok nggih tumut bojone. teng dusun. Nggih. Kula namung pesen setunggal, Mas. Apa? Bayan? Atos-atos. Kenapa?
Masalahe jago nom-noman iku nek ngabeluk niku ngawur. Oh nggih, leres ngoten. Wes nitip ya Kang, ayo Kang. Monggo. Atos-atos Lurah. Dan umumno Desa Majalengka Nggih. Lurah Anyar Sudiro, gitu? Nek sampun kula umumaken Lurah Enggal kang paring asma Sudira. Terus dos pundi malih? Sembarang diatur merek Lurah Anyar, peraturan lawas dibusek, peraturan sing lawas dibusek ganti anyar. Gantos perda baru. Sing bagus sing baku nduk kono. Setuju gak kon? Lho, nek kula setuju mawon kula pawong paling bawahan. Tapi ningali perda sing ya napa? Pajak naik 2 kali lipat, ya? Pajak. Segala suatu hal lurah sing hak. Seneng tak kai, gak seneng gak. Sembako? Seneng tak kai, gak seneng gak. Lho, kok ngoten saniki? Ya, jelas aturan baru. Oh. Dadi nek enten aturan baru Lurah Sudira sing nyetak perda mulai pagi ini. Sing bantah Pecat teko desa. diguwak teko desa kene. Lah nek bayan tumut lurah sing serakah. Rugi asal kula mbangun desa Majalengka rikala semono ngantos samangke. Ateges kon gak setuju. Mboten. Minggat tak pecat kon. Badoken desa Majalengka pegel tak lewenak. Sariti, taonono windonono kon tetep dadi bojoku. Wah, koncoku rek. Gopo ae lapo ketenan di sih kon. Sing tenang, jalan santai. Kok kono iku dadi pendekar. Sawise mudhun teko Gunung Merapi teko padepokane awak dhewe, tegese awak dhewe iki wis lulus. Ya. Iya. Lesu. Kekuatane ku powerful lek jare jaman saiki. Awakmu powerful aku gak blas. Kok iso sambat mlaku kene kune klenak-klenuk kono iku. Kok wegel cokoti lamuk to. Ngertenono to dina iki awak dhewe mudhun teko peguron iki. Gunane balik nang nggone Karang Pradesan. Aku kepingin nemoni barek bapak mbokku. Iya. Ya iya. Ayo nek ngono. Awakmu melok nang omahku ta? Aku melok nang omahmu ae. Ya wis ayo budal. Ayo. Pirang-pirang dina rasane atiku kok kaya ngene. Ketok-ketokan bojoku. Kang Durgapati. Kenek apa sampean Kang? Rasane atiku Kang kaya tratap tansah ketok-ketokan sampean.
Jane ngene ngopo yo Kang? Aja gawe gelaning atiku. Suarane ngopo ya iku? Kang? Kang? Aku njaluk sepuro. Sampai ono kejadian koyo ngene, aku gak iso mbela Kakang. Jaga apa-apa, Dik. Aku matur nuwun dene sampean gelem ngeterno bojoku nang omah. Iku wis jadi tondo bektiku marang Kakang Durgapati. Kang, aku njaluk sepuro marang Rika Kang yo. Aku njaluk pamit bakal tak nyambung utun watange Kang Durgapati. Iya, Dik. Bakal tak gawe ontran-ontran kan. Iya. Sing hati-hati aja. Nanti ana kedadian kaya ngene, Kang. Mbokmu Bisa, Kang. aku nagih nanggone desa Mojo Lengko. Sampai nang desa Mojo Lengko, Kang. Terus kedadian kaya ngene. Aku padudon barek Lurah Lesmono. Sampai padudon karo Lurah Lesmono. Lurah Lesmono tumekaning pati. Dek ingat sayembara sapa iso mateni aku. Bakal dikei ganjaran kang luwih gedhe. Ora nurut sing mateni. Aku lengah. Usahaku wayu sejati. Nancep nanggone ragaku. Halah, Kang. Sing hati-hati sampean tumindak karo wong liya senajan ta sampean sekti mandraguna. Kedadian kaya ngene tumiba marang sampean aku sing susah. Mbokmu Kang, kaya-kaya aku gak kuat. aja ngomong kaya ngono. Jajal tak cabut ya, Kang. Jabuten pusaka wahyu sejati mbok menawa aku liya ing jati mbok. Mboten yo Kang tak cabute. Korene marangkane. Iya mbok. Tahan yo Kang. Iya mbok. Aduh kene. Aduh. Walah Kang Durgapati. Sampeyan pucadatan lari minangka iki. Nyawiji karo piyandeling sampeyan wahyu sejati. Walah dole. Mudhun saka peguron balik nanggone omah. Lah kok biyung udan tetangisan kaya ngene, sajayana apa ya? Kowe kudu ngerti ya, Joko Asmara. Bapakmu dina saiki wis ora ana ateges tumekaning pati. Bapak mati yo. Bapak
tumekaning pati. Perkarane apa yo? Mula ngertenono Joger. Patining bapakmu ora kok dipundhut karo Gusti kang murbeng dumati. Ning patining bapakmu geger karo jalma menungso nang. Nek kowe pengen ngerti sapa sejatine sing mateni wong tuamu lanang ning sadurunge ibu menehi kowe pangerten tanpa nara piandeling bapakmu wahyu sejati ya nak. Sopo pawongan sing wani mateni bapakku Yung? Tak kandhani ya Joko Asmara. Nek kon goleki sapa sejatine sing mateni wong tuamu lanang, jujuka nang desa Majalengka. Jujuka pendopo desa Majalengka ning kono kowe kudu takon sapa sejatine sing mateni wong tuamu lanang. Bapak tumekaning pati kaliya sing nyambung watang putune ya aku Yung. Joko Asmara. Jana, Wong Majalengka lek tak takoni gak jawab, tak gawe karang abang Yung. sing ati-ati ya le. Riko sing ati-ati nang gone omah ya Yung. Joko Asmara pamit. Aku banyak. Jale. Wala Joko Asmara. Muga-muga kabeh sekabahe pengangen-anganmu bisa terkabul ya nak. Monggo Nyelura Pinarang nggih. Kula totone kursine. Njenengan niki penggawean kula nggih, monggo. Nang katene Gus Bayan. Kate gak penggawean sampeyan katene sapa? Lah nggih kula niki nggih bayan nggih buruh ngene mriki niki. Nang katene. Lho katene tok ae nggih, wis kok katene. Nggih. Sampeyan lho ket biyen ya mono yame dadi bayan kok lolak. Kula niki bayan lolak-lolok ngoten nah. Ya iya ta lah. Atine. Tuman iki nek bayan dilokno lolak-lolok ya. Sik, ngene lho aku iki jange takok. Wingi wis takok, saiki takok maneh. Ya tak baleni maneh, kebene lali. Takok napa sih? Sembako iki. Mbak ya aku wis badhe takok sembako. Nang katene kan penggawean sampean. Perkawis sembako pun dipikir, empun kula tata kula tumpuk. Wis kanggo sing wong gak duwe-duwe ngene iki. Lah napa? Lho nang terus sampe kekno sapa? Nggih kula dol kangge Gus Lurah. Lho alah Kang Bayan, pen iku kok ya gaya temen jane Bayan lolak-lolok. Lho, lolak-lolok mana rek? Lho, ana tamu. Lah nggih monggo. Lho. Alah, ayo heeh. Kang Go Pinara. Jenenge celure Sarti apa kok lurah kok sungkan to? Lho, empun sungkan jenengan nggih Lurah Dongkol le. Iki lho. Wong sampean iku lho, aku iso kaya ngene iki ya asale teko sampean. Sopo, Mbak? Iki ta? Ya iki bayanku sing nyar. Lah nggih. Bayanku kat kan ndi? Lah ampun dipecat mboten nagis kerjane. Mboten nganut peraturane Gus Lurah. Ya bapak gak ngono lur apa bayan situk wis. Terus diganti kula bayane wong kula sing nganut tok senajan lolak-lolok. Mbok sira dong ganteng titik. Le, setoke bayan kanut kula tok. Karep kula nggih ngoten, kula golek serodok iku titik ngono. Rada apa? Ngeten lho ya Sarmene. Meneng dhisik ta, aku tak pitung karo Mbak Yuku ki lho. Enten apa sampeyan iki wau kok? Jenengan pun sampai krungu bedenggik Nggih. tunggal. Lek gak krungu bisik-bisik ngene ae. Tak kira omong-omongan nisor kono ae gak kok kene. Kula ajenge utang beras
Gak wis ah. Ben rene utang, ben rene nyeleh. Sampe niki lho lah apa wis lungguh kok. Kulo niku ngomong mbek. Oh iso lah ngono. Serun tato punten. Walah, nek masalah beras ngono gampang. Sak kilo lho Mbak Yu sok keke Mbak. Oh jajak sak kilo. Sampeyan tak gawani. Wong aku sok koyo ngene iki lho. Lele kok dhisik iki Lurah. Apa sing Sampeyan pun bayar? sembrono lho. Nggih sampeyan nek mboten rundingan kalih Gus Lurah. Mangke lek dipaedo kula to mudhe uring-uring. Nggih ta? Ayo. Ya wis nek ngono aku tak niku nang Kang Lurah se tak celuke. Nggih Mbak Yu jenengan. gak usah kok timbang sampean geget, gak penak. Gak apa-apa, wis sampean tani kene. Lah, Ya iki Kang ambene bayar, bayar sampean sampean tunggu isi aku tanya lo Kang Lurah. Nggih sampean mriko. Napa? Sajane kok awakmu kok nganut lurahmu ku lho. Duwe apa sih awakmu kok krungu sembako? Umpami kula mboten nganut kalih Gus Lurah, kula dipecat dadi bayan nyambut gawe napa kula? Lah nggih, gak di penggawean liyane. mboten wonten nggih. Niki untung-untungan mawon kula diterima adae. Lah niki enten tamu, Gus. Nggih enten Jayon niki lho. Lah niki tiyang Jayon. Loh, Dik. Nyanur gunung kon tekono kene, Dik. Kula Kang Dira. Ngeten niki wau wonten perlu kula mriki setunggal nggih pengin semer kabarin jenengan sak keluarga. Sami sae napa mboten, terus kaping kalinipun kula jenenge ngambil beras. Utang beras. Uji. Dik. Aja utang. Tak ketok piro butuhmu. Namung sekilo mawon pun kathah. Diapa, Ala nggih damel mawon. Sak kintal, 2 kintal tak kei. Mboten usah. Niki Kang Prawiro lagi sakit, ngoten lho Kang. Mesti akeh matine nek wis lara. Nggih, Dik. Mboten namung adem panas mawon Adem kok. panas. Nggih. Tak tambakno Prawiro. Kon tak bantu. Tapi ono syarate. Napa? Kon dadi bojoku. Kurang ajar awakmu. Awal wis kandha mukti apa putri mukti mbok pilih putri ateges dadi duwe Prawiro. Kok nganti saiki awakmu sik murih karo aku. Gak lega kali lho. Aku madeg dadi lurah sampai tak rewangi aku mau rabi ngenteni rondomu. Ya gene kon demek-demek teko rene. Oh, mapan bener. Manut enak uripmu. Ya Tian. Ora sudi. Tak ewangi ra iso mbadhok. Tinimbang aku dodol awakku nang kon. Gelem gak? Gelem gak? Musuh wong wedok aku ngalah nek aku ngalah. Kok ngalah bareng kanjenge kula candak kula diobetno mak belek adae. Oh. Lho bojoku teko. Rene Dik. Kang Lurah. Apa? Nanti tamune iki malu nandi. Tak kokon leren ya, jange tak jukno dhuwit nang ATM no bank ya. ATM. Diganti ta? Boten diganti nggih jenenge ATM kok ATM. Lah, gak gelem. Lho, Nah lah apa wong mangro rene iku kondo jenenge kate utang duwe karo beras. tak wenehi ora perlu sak kilo 2 kilo 2 kintal tak kei. Kowe ora gelem tambah mulih. Piye ngene iki, Ya kan yo? Nggih. Wis aja bujuk karo aku. Aku lho wis krungu Kang. Wis Nang krungu jero. karemu ya apa? Sampeyan iku aja kurang-kurang ajar Kang. Iku lho sapa iku mau? Aku ngerti. Nek Mbak Yu. Lah ya wis ora nek iku Mbak Yuku. Nah sampeyan kok kelakon sampeyan kaya Nek ana ngono. dulur kere tak dadekno situk bare awakmu. Kan sugih lak tak. Aku gak gelem Kang. Hah? Aku gak iso. Nek gak iso minggat kene aku pisan. Ya wis nek ngono nek iku sing sampeyan karepno Kang. Donya brono sampeyan kaya entek-entekno lek-leken. Aku Lah. tak metu teko kene. Metu. Gus Lurah, Apa? bojo minggat. Nika wau nggih minggat. Lah terus sampean kalih sinten? Lho wong ayu ku nggone sak duwike. Ngene sak. Iya. Lho Lurah. Nek tetep wedok terus ya napa ya, Men? Oh, gak ono donya mesti akeh wong wedok. Kasih kata. Akeh. Pados teng pundi? Lho, niki bakul uyan niki. Hei, takono. Hei. Takono. Yang krek.
Nek kono iki sapa mara-mara nang iki pendopo lho rek iki rek. Nderek tanglet, Lek. Heeh. Napa bener niki sing diarani Desa Majalengka? Oh salah sampean nek rene nang Majalengka. Lho, Iki ngono apa, Bang? sama Ndoh Lek. Agung. Doa Agung. Desa Ndoh Agung mriki niki. Kepoke. Depoke napa? Iki ngono ludrukan. Oh, sampean madosi desa Majalengka. tujuane teng Majalengka lan apa sampean? Loh. Akan lho. Tujuanku ado tekan kono sampe mrene goleki lurah. Lek wis petuk Pak Lurah. Sampeyan lurahe ta? Lho. Iya. Lurah. Aku lurah. Lurah kok lolak Lho ngene. ya cek tahu ana lurah lolak goblok arek iki. Gak potongan blas dadi lurah. Potongane tok e koyo masalah Kok bekat. golek lurah? Lurah. Lah iki Gus Lurahku. Iki Gus Lurah. Iya nang ngomong. Joko Lurah. Iki Gus Lurahe. Lah iki. Lah iki Joko Kendil iki. Apa bener sampean iki lurah Majalengka? Aku lurah Majalengka. Ngene Pak Lurah. Tujuh aku mrene goleki wong sing mateni bapakku Durgapati. Durgapati wong tamu. Kowe sapa? Aku Joko Asmara. Tak kandhani Le. Pancen bener bisa ono rame nok papan kene sing jenenge Gurdapati. Eling-eling aku lurahku desa ngayomi masyarakat tak usir saka desa kene nang Mojosari. Krungu kabar sing gawe patine wong tamu kan siji loro. Bener apa salah gak ro. Tumuju ana nggone omah sing layang kok tak tampa tak kek. Oh, nggih niki. Kekno iki ya jenenge Prawira. Kekno layang iki. Engko baru roh keterangane sapa sejatine sing mateni wong tuamu. Pamit. Iya. Aneh-aneh. Penemu sampean lho kok aneh-aneh. Lari niku sampean reka daya kados sing ngaten. Dandang tanah kontol. Oh, nggih. Tak du brek Prawira. Nggih. Prawira mati. Sariti dadi bojoku. Jenengan nggih, monggo. Gomai jen ngenteni wong wedok golek utang-utangan. Muga-muga ae oleh utang. Kone oleh utang oleh dhuwit digawe blonjo nek beras ditempurno. Mangan telo wae iki gak usah mangan sego. Lho, sik ta, sampean mang pamite lak ya utang dhuwit utawa utang beras. Kok mangan telo iki lho? Beras gak oleh Kang, aku dilecehno tambahan kok ajeng diperkosa lho aku. Loh. Mosok sampean jang diperkosa? Aku dadi bojo sampean tau goro ta. Mosok temen? Iya, Kang Wiro. Nek ngono tak paranane ae. Gak usah maran-marane wong awak koyo ngono ge mlaku hoya-gayi kok ati nantang wong. Ben-ben ku lek ganti dhuwit wis gak usah ngongkon aku golek utangan mangan saanane ya. Iya ngono ae kok. Wis aja muring-muring ya aja nangis. Ya aku gak muring-muring. Lho ono wong ganti dugot. Ora kiri kene ya desa ya. Sampeyan iki lha apa? Iki senajan gobok reak-reok ngene iki omahe wong. Lek. Iki desa Mojosari ya kene. Ya, bener. Aku golek jenenge wong emang ya. Kula madosi wong. Ah, madosi wong. Nggih, Kula nggih wong. Nggih. Niku nek mboten salah wau namine niku Prawira. Ah, kula. Gedis jenengan Prawira? Nggih. Wah, kebenaran. Kang, Prawira, Kang. Ya, monggo. Aku ngeterno layang saka Lurah Majalengka. Oh, sampean dikongkon Gus Lurah. Ngeterno layang, Dik. Paling iki awak dhewe kan suwe gak oleh bantuan. Terus
Muga-muga iki bantuan. Nek wis oleh bantuan kena digawe nempur, kena digawe blonjo, gak utang maneng. Engko tukono klambi situk, Mas. Suwek kabeh. Klambi aja situk loro mbek kalung 10 gram. Bantuan kok sampai piro sih kok sampai ke kalung 10 gram? Ya boleh piro iki engko? Lah iki engko sak grame gak nutut kok bantuane kok sampean niku. Ya seminggir tak wacoi. Aja gegeran nanti diwaca surate. Oh nggih, kula wacoi. Tengi wong ora gampang yo ngene iki. Gegeran rumah tangga. Iki jenenge sapa iki lali aku? Joko Asmoro. Joko Asmoro. Kanca terbaik. Oke, Zaman wanita. tak wacoi dhisik. Bangsat! Bangsat keparat. Ket kuncung tumakaning gelung Joko Asmoro gak tau didugang bare wong. Dadak dapuramu wani ndugang ngambek aku. Ono masalah opo? Joko Asmoro rungono gobobmu. Ngerti ya apa isine layang iki, Mang? Aku gak ngerti isine layang, tuju aku mrene mek ngeterno to. Isine layang iki gak liya Joko Asmoro nantang bare aku. Prawiro. Aku gak ngerti isine layang. Gak takok gak apa merem-merem mbok dugang koyo ngene aku gak nrimakno. Nek gak nrimano apa karepmu? Kasil apa? Siji aku ngeterno layang kaping pindhone aku goleki bapakku sing wis dipateni barek sing jenenge Prawira. Sak liya jenenge Durgapati. Durgapati. Dadi awakmu iki anake Durgapati. Tak kandhani le, duduk aku sing mateni. Miturut layang lek rancangane Lurah Majalengka kaya ngono, ora liya ya awakmu sing mateni bapakku. Cukup. Aku ngarep ngomong, duduk aku sing mateni. Aku ora percaya. Dina iki ayo ditentokno nang papan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahe ana ing Bantala. Arek nom rungokno. Ibarat awakmu buka macan turu. Ayo sak karepmu. Oh mati kok. Sampai yamene kok lho. Ngapunten iki kantun. Tak doleki iki mabuk gawa ngendi? Nggih. Kok malah mbok gawa iki aku terus mlaku iki gak pantes. Lho ngene lak ya pantes ah. Nggih nyuwun sewu Bapak. Mboten kula tok nyidra barange Bapak. Terus Aris nggih. Haris, Napa Bapak? kok iso mbok sandera iku lho? Napane? Barange bapak sing mbok gawa apa le? Terus sampean gadekaken. Duh, ya apa kok digadekno iki penting. Napa to? Lho, ana ning Padepokan apa iki mau? Lho kira. Selo Ginupit kene iki ku piandel. Lho, mboten selo mangkleng ah. Biasa selo mangkleng. Winginane selo mangkleng sak joke kalah iku terus dadi Selo Ginupit. Oh, ngoten nggih. Ya muridku kabeh. Bapak arep matur ya. Ning kene iki murid-e ku mesti ana embel-embele pi. Apa itu? Kaya awakmu Joko Piaris. Oke. Sing kono Joko Piwarna. Sing kene Joko Pisitur. Lah nek jenengan Apa? Piturun. Ya piturun. Anane ana turun pole ana pisitur iku. Saya Bapak. Kula badhe tanglet kalian Bapak. Takon apa? Joko Pitu. Piwarna. Lho
Nuwun sewu Bapak. Riyen. Heeh. Niku wau Joko Piturun kula Joko Piarin niki Joko sinten? Piwarno. Ana dika Joko Pikulas. Aku ya Joko Pikulan. Heeh. Nggih tandhet kalian bapa. Takon apa, Le? Mbah kalih mbane mbah niku sepo pundi, Pak? Mbah karo Mbane mbah. Mbah karo mbane Mbah. Tuwek pundi? Kayake tuwek bapakmu le kayake. Nek Mbah karo mbane Mbah ya tuwek mbane Mbah. Hitung-hitungane lak ngono sih. Aku dumateng jenengan nggih. Apa le? Anggen kula ngangsu ilmu nyucup ilmu bentur kelakuan terkadang bapak guru kula raos sampun cekap. Cukup. Ning enten ilmu sing dereng kula mangertosi. Ilmu apa sing mbok karepno? Ilmu ngenakaken arek wedok katut sak mbok-mbokne. Gampang. Terus pundi niku? Gampang iku. Nggih. Mara nang omahe perkosaan kok kena karo. Arek kok. Kris sinten, Bapak? Heh? Kris sinten? Kok kados kris iki mukti. Satu bilah. Lho mbok colong to, keris kok mbok colong. Kula sakti saged mendhet iki lho. Ya apa rek? Menemben iki aja dicolong. Ngene iki angel lulukane. Aduh, Kablas. bolongane tukno bolongane lho. Kablasan niku. Aduh. Ngapunten. Kencengno. Nah, klep. Bapak arep matur marang sliramu ya ngger Joko Piturun miturut wangsit sing Bapa tampa rikala wayah telung Madya Candra cacahe Bapa iki entuk wangsit saka Sang Hyang Wenang yen sliramu le iki Bapa ya ora nolak anggonmu nyecep ngelmu ana ning kene ngangsul kawruh ana ning Padepokan Sela Ginubit kene. Tak kira wis cukup Joko Piturun. Kados ngoten. Nek masalah kakang-kakangmu iki wis iki ora entuk nandi-nandi. Iki engko bareng karo bapa ya, Ngger. Gak rasa sing iso nyambung watang putenge wong tuamu ora wong liya kejaba sliramu, Ngger. Nggih, Bapak. Ora mung bapa iki nundung ora. Tapi iki ditiwancine Joko Piturun mudhun saka Padepokan ya, Ngger ya. Nggih, Bapak. Nanging pesene bapa siji. Aja nganti awakmu engko ngugemi sifat adigang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun. Aku wis pantes dadi bendhek. Nggih. Katone ngoten katone. Didadekno terus kaya ya aku iki. Nggih. Ya. Nggih, nggih. Ya. Lakonono tedak trah utama ya, Ngger ya. Engkei ngombe barang wong sing ketelak, engkei mangan barang wong sing keluwer ya, Ngger. Ning sadurunge Joko Piturun arep mudhun saka Depok ora nggo tangan kosong ning awakmu bakal tak gawani piandel ngono ya. Napa niku, Bapak? Napa niku? Iki minangka pusaka. Pusaka. Pusaka tendene Padepokan Sela Ginubit. Iki aja nganti binggang sarambut karo sliramu ya, Ngger. Nek nganti binggang sarambut iso temekaning bebaya sing luwih gedhe meneh ya. Kene Ngger. Joko Piturun pantes kaya ya aku iki. Nggih, Bapak. Iya. Iki kangaran Kiai Jalak Solasi ya, Ngger. Lah kok saged ngoten, Bapak? Biyen jalak putih. Sajoke disolasi iki boleh ana jalak solasi. Ngono Ngger ya. Sing penting lak kesaktiane. Lho, sing penting iku ngono. Aja didelok rupane ning Jaya Kawijayane. Leres. Enggal tampan ana, Ngger. Kula tak. Joko Piturun. Nggih, Bapak. Mumpung Sang Bagaskara durung surup ya, Ngger. Enggal budala tak jangkung saka kadohan. Pangestuku tampan ana ya. Nggih, Bapak. Kula tampi, Kang. Iya. Kang. Sia, Kang. Nuwun sewu, Bapak. Joko Piwarno apa sing arep mbok aturke, Ngger? Bapak menika mbanayat bacindi. Lho, lah kok iso? Joko Piturun dipun palingi lumengser saking Padepokan. Heeh. Sing kalih niki breset napa? Duh, mboten breset, ora breset, Ngger. Ki tugasmu ana dhewe. Joko Piturun iki ngugemi wajib dicipane wis diaturne mau. Kon karo piwaris
Aja nandi-nandi. Pijet ana bapa ayo ayo. Sakwise anggonku mudhun saka padhepokane Bapa Guru. Aku eling dawuhe Bapa Guru, nek aku gak oleh nglakoni adigang, adigung lan adiguna. Ananging rasane ngati kok kaya gak enak. Iki sakjane ana apa? Oh, yo. Biyo ngarep nyusul awakmu nang nggone padhepokan kono. Malah ketemu ning dalan karo Biyo. Ana apa yo? Bapakmu Joko Piturun. Ana apa bapak iku? Bapakmu mati nggih. Bapak mati. Nek. Ya saka kersaning Gusti Allah. Biyo ngeso ikhlas iso lilo. Ning Joko Piturun. Bapakmu dipateni marang liyan nggih. Kondo yang sapa sing mateni bapak yo? Joko Asmur. Joko Asmara. Sumbarono Biyo ora trimo atine Biyo. Sia. Joko Asmara. Nek pancene awakmu pendekar sing peng-pengan, ki lho adep ana Joko Piturun. Bangsat kurang ajar. Sapa pawongan sing wani nyumbari balik Joko Asmara? Kenalno, aku Joko Piturun. Pari gawe apa nyumbari Joko Asmara? Kepengen nyambung watang putunge wong tuwa. Sapa wong? Bapak Prawiro. Pancen bener Joko Asmara sing mate. Ora liya Joko Asmara nglakoni tumindak sing kaya ngono. Merga Prawira wani mateni bapakku Durgapati. Nek ngono Joko Asmara, aku sing gak nrimakno. Paribasane utang dhuwit disaur dhuwit, utang getih yo disaur getih. Ayo. Padha-padha pendekare. Ditentono ning papan panggonan kene sapa yang gemlundung sirahe ning papan. Ayo didelok ning papan kene. Ampanono Ajaji. Wahyu sejati. Oh ya! Gak tembus nang gone awake Joko Piturun. Ayo, saiki gentenan mapano. Tampanono. Aji-aji saka pusaka Joko Piturun. Biyung dhisik. Kowe anake sapa Joko Asmur? Aku anake Durgapati. Durgapati. Nganti mateni Prawira? Mergo krungu kabaran teko Lurah Sudira sing mateni bapak ora liya ya Prawira. Salah nggih. Dudu bojoku sing mateni bapakmu, ning Sudira sing mateni. Bener kandhane anakku. Yen kon ndek utang beras nyaur beras sing ndek utang getih kudu nyaur getih. Ning dina iki aku ora njaluk apa-apa. Ning aku mung njaluk matine Sudira. Waras to nggih.
Sudira. Bangsat kurang ajang jabol halus Jala Sutra mbare aku. Ayo. Nek pendekar pembangan maju ning papan bangunan kene. Sudira wani sesongoran barek lurah. Sudira apa sing kok karepno? Wani-wani bojo aku tibae sing mateni bapakku Durgapati kali ya awam. Pancen bener. Ora ana siji sing gawe pati Gurdapati Sudira. Nek Joko Asmara gak nrimakno. Oh, apa abamu? Dina iki kowe kudu mati. Yen ora percaya tak delok pendekar nom-noman. Ayo. Nunggalo sawiji gak bakal mundur sejangkah. Joko Asmara Sariti aku njaluk sepuro. Yo, Kang. Aku tumindak Allah dadi lurah. Sawetara seksenono sing gendane aku mung Joko Asmara. Ning ngarsaning Bapak Guru aku sing mateni ing Gunung Kidul, ya. Ilmu kang pinumpuk tak sawang saka kadohan manggon ing pusakaning sapa jeneng mule Joko Piturun. Ya kowe iki sing bakal madeg pulang wiworo ilmu sejati. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arupi seni ludruk